Halo guys, aku di belakang ya. Dina iki aku nguluk kangkung karo kacang panjang. Iki sambal terasi, brambang, tomat, kei jeruk pecel, jeruk kecut. Iki ikan mantuli ya. Iki telur digoreng. Iki manganku isuk ya gawe. Mantep. Mantap iki guys. Iki wae ya. Engko ditunggu ya. Nah aku mangan ya. Siap. Halo teman-teman, saiki aku mangan ya. Lauk iwak, ikan goreng. Sambele. Oke ya. Sambele terasi. Kelupan kangkung. Sego lalapan pare karo telur. Selamat makan. Bismillahirrahmanirrahim. Iwak mantuli ya. Iwak mantuli beda karo iwak tilapia. Sambelnya pedes. Sambelnya pedes sih. Wendy. Mbak Panyu. Lalapan. Aku lupa di pangan ini ya. Sambelnya pedas guys, lombok kuning. Telurnya pedes. Lalapan. Kacang panjang. Wis ngele lesu guys, lapar aku iki, lapar ngele. Pengen ya guys, sebenarnya tak kasih. Kulup kangkungnya oke, lemburi, nandur kacang dewi. Tomatisnya ya dewi, iwa yang golek dewi.
Wis mantep. Susu telore tumbas. Lalanya oke okay, guys. Nak foto pengen merene mangan bareng karo aku tak olake ya. Tak olake kulo kangkung. Wate se koyo ngene iki, guys. Iwa enak, gurih, goreng. Pasti pengen ya. Aku seneng mangan sing ora larang-larang, sing murah dhewe. Tandurane dhewe. Masuk. Iki isi lombok tak guak. Nak dikatutke moro rak entar mangan. Wedhese kliwat. Pedese ora sembrono nak diisak isine. Mau gak kerak dicampur ya. Pengen miro lombokku sambalnya. Pedasnya ekstra. Penaan ku ini nunggu mah. Nak ike isu ora turun teko. Makane kudu leri isuk Senin sekolah. Wis entek guys. Manganku wis entek. Saking gue nae. Wote sih. Ponakanku iku sinau. Leri iku cara sinau. Isuk sekolah. Ben sinau men. Men sekolah sing pinter. Mangane entek terus habis mantap. Kucingku ini nakal guys, nyokoti sikil. Gue sih tiga imangan ya sih nyokoti sikil kucingku.
nggak ngerti dolanan. Dolanan sikile dikrokoti. Makan. Maaf ya, aku mau sing masak goreng ikane karo godhog kalung apa kangkungnya ora tak dudukke karo ngresiki iwake megane iku isih isuk iku tangane angel ora nek sing ngrewangi pokoke yang mangan tak duduhi aku mangan apa ya saiki aku pamit. Aku wis mangan wis rampung, kerek leye-leye. Upload video. Tak dongake. Selamat waras. Ora enak alangane apa-apa, nggo santam pangan bisa gansa, sing pengen nang sirun nama tak dongake bisa entuk rezeki. Bisa tekan bisa dolan nang sirun nama ya, guys. Kaya aku iki arep dolan nang Indonesia iku kudu ya perlu nyicil-nyicil ngan celengan supaya entuk dolan nang Indonesia numpak kapal mabur iku kam narak salah menawa nang Suriname mbo nak entel direk nang kono mbo kapal loro kapal mabure mbo loro mbo telu aku ora ngerti ya guys di komen-komen. Aku ora ngerti numpak kapal mabur piro iku aku enggak ngerti ya. Wong aku iki ora ngerti numpak kapal mabur iku piro sangko Suriname sangko Indonesia. Di komen ya bisa aku ngerti piro kapal mabur iki mar. Kene sembarang larang guys nang Suriname. Larang banget sembarang. Wis ora kene diomong larange. Covid iki yo oke. Wong mati oke yo saka Covid. Wis sedulur-dulurku sing meninggal gara-gara Covid. Tak dongake Kosi Kotima nang kono di wis nang kono wis kepenak ngene. Aku pamit ya guys, tak dongake selamat wa seger waras. Nak ngulek sanapan bisa kansar, aja lali like, comment and subscribe ya. Ditunggu ya. Salam.